Ger, sampean wong lur kini tak pari ngunjuk yona. Minangka tak pari ngunjuk tirto mahning suci. Ya banyu panguripan ger, bismillahirrahmanirrahim. Banyu panguripan kanthi pendonganing bapak muga sampean wong loro nduk wiwin lan goyandre gampang ngolek sangune urip lan sangune ibadah. Gantosan ingkang ibu, bismillahirrahmanirrahim. Tak pari ngunjuk tirta maning suci. Kanthi pendongan ibu nak muga sampean wong loro suci badanmu, suci atimu. Muga lahir lan batin iso resik lan paring ana rahayu slamet ya nak. Allahumma amin. Sampun paripurna. Nger. Ayo. Sampean wong loro tak gendong nak. Tak gendong, tak gudang-gudang, tak gadang-gadang. Aja nganti mrucut saka gendongane wong tuwa. Aja ngati luput saka kudangane wong tuwa ya nak. Upacara sindur gendong ya sindur bina yang kakak gambarake. Ingarso sung tulodo ing madyo mangun karso tut wuri handayani. Ingarso sung tulodo tegese bapak nang arep dadi tuladamu utawi conto sampeyan. Ing madyo mangun karso nang bengal sampeyan bangun ke karep keluarga kang bahagia sejahtera kang apik yo nek. Lan ibumu tut wuri handayani. Nyengguyung apa kang dadi kekarepane sampeyan wong loro nak. Pinangantin kekali sampun minggah sasono rinenggo ya sasono pinajeng. Sasono kang aran papan panggonan. Pinajeng tegese kang indah dipun sawang. Minangka sang binangantin kekali sampun manjing sak ngajengi kursi gading dampar kencono. Ya kursi gading dampar dento. Sang binangantin sari binangkang badhe dipun pangku dening Bapak Pratikno. Ya kang winastan upacara timbang pangku nggih bobot timbang. Kene nger. Sampean wong loro tak pangkune nak Andre lan sampean Wiwin. Ibu mepet manten putra. Madep teng foto ibu. Kados pundi bapak bobot timbangi ngarek loro antarane Andre karo Wiwin pak e bu e. Ya tak timbang tak rasake arek loro ki ra ono sing abot uga ora ono sing enteng. Mulai dino iki anak loro ayo dianggep padha ora usah dibedak-bedakake. Ono paribasane wetan kali kulon kali nyebrang ra ono wote. Muga wae mantel lanang gati, manten wadon gati tak timbang padha bobote sebuke sampun paripurna. Ayo Duk. Sampeyan wong lur tak wini sudo. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo nak, tak lenggahke. Monggo Pak dilenggahke. Lungguh kursi gading dampar kencono. Dadi pendongane bapak muga sampeyan wong lur anggening sing mantep lungguh dadi keluarga.
dadi keluarga kang apik, dadi keluarga kang sakinah, mawaddah warahmah, keluarga kang kebak barokah. Allahumma amin. Sampun paripurna. Mas Andre duduknya madep karo Mbak Wiwin. Monggo rada depan-depan. Mas Andre, Mbak Wiwin, wis kasembadan to lungguh kuwate? Heeh, wis mundur pirang wulan kepengin lungguh kuwate. Kantem PPM mundur terus to? Saiki seneng ora? Seneng dadi manten ora? Seneng dadi manten ora? Apa dadi manten seneng apa seneng manten? Dre, seneng manten apa dadi manten seneng? Seneng manten sesuk manten aneh lho. Kepenaan cece ngerias meneh ya lek ngejak dalang karo liyane lek enggak. Mas Andre, jenengan sekarang sudah jadi suaminya Dik Wiwin. Walaupun sudah nikah dari kemarin nggih, sekarang sudah lebih sah lagi yang mana sudah pernah duduk di kuwadi. Niati niat karena Allah. Bukan niat pamer wong sak Kendal iki lho. Andre bojo wong pelosan sing paling ayu dhewe dina iki. Tenan, jangan itu. Ning diniatin lillahi ta'ala karena Allah ya Mas ya. Jenengan niat ibadah. Ben apa barokahe juga banyak lan akeh. Allahumma amin. Mbak Wiwin, niati napa, Nduk? Bojo karo Mas Andre. Niat napa? Sama tiannya ibadah nggih, jenengan lillahi ta'ala niatnya karena ibadah dan apapun nanti yang jenengan kerjakan di rumah demi melayani suami jenengan, jenengan juga akan mendapatkan berkah dari Allah dan dicatat amal apik oleh Allah. Semoga jenengan berdua mendapatkan barokah dari Allah. Allahumma amin. Nggih, sampun paripurna. Pagrayu kang minangka badhe ngaturaken kacar kujur. Punapa to werdine kacar kujur Mas PC Sraja Brana. Guna kaya kaya kang miguna. Ayo diajeng beban aku tanpa nono. Alon masih. Mbak Wiwin samping pandang Mas Andre nyawang bisik. Sik tahan ambil gambar dulu sebentar. Nggih, monggo sampun diabisno. Mas PC Sraja Brana diajeng minangka sarana bebana kang sun wenehke karo sampeyan minangka perlambange tanggung jawabku nyukupi sampeyan diajeng. Dek, injih Kang Mas, ayo ditaleni dibundeli sing rapet dititipke marang ibu ya Dimas. Monggo Kang Mas. Sampeyan sing nggawa Kang Mas sing dereke monggo katuran. Upacara titip bebono nggih serah bebono marang ibu. Kanjeng ibu, kula titip bebono saking Kang Mas ya Bu Enduk. Ini nak tak tampane anggening sampeyan titip bebono marang ibu ya nggir. Muga wae dadi bebono kang barokah Nduk. Amin Bu, sembah nuwun wis kono. Balik maneh marang kursi mona sampun paripurna. Mas Andre, Mbak Wiwin. Mas Andre, arti barusan yang mana Mas Andre ngeweneh ke blonjo marang Dik Wiwin yang menggambarkan Mas Andre sudah harus bertanggung jawab belanjani Mbak Wiwin. Sanggup? Wong lanang lewis wani mboyong wanita, wong lanang lewis wani bojo kudu gelem belanjani to nyukupi bojo disik. Yang kedua jenengan wis bisa ngayang kudu bisa ngayani lan ngayemi. Kedua ngayani tadi belanjani, ngayemi tegese membahagiakan.
jenengan harus juga bisa ngayomi ateges kudu melindungi istri dan keluarganya. Sanggup? Ngayani, ngayomi, ngayemi, belanjani, melindungi dan juga membahagiakan tanggung jape wong lanang. Duh, wong wedok tanggung jape dadi wadah. Makanya sampean dadi wadah. Dadio gentong, dadio wadah, dadio pendaringan kang butek. Rapet tegese napa? Tidak boros. Lek wong wedok boros sak akeh-akeh blonjone wong lanang entek cacaran rono-rono. Nadyan Thomas Andri megawene sithik-sithik rejekine, lek sampean rapet buntet tidak bocor mesti isono luwe. Saget nggih? Tidak boros. Mulai hari ini aja mikir pulsa tok. Blambang, Lombok, terasi, beras mikir sampean saiki. Minangka dadi ibu rumah tangga. Saling tersenyum iling. Saling tersenyum menggambarkan Dok Wiwin lek nampa blonjo coko mase tidak boleh grendel, akhirnya artinya jenengan kudu legowo. Tersenyum saja Mas, tak tompo uli megahe sampean piro wae aku legowo. Mas Andri tadi senyum ora? Senyum juga. Lek Mas Andri senyum juga menggambarkan Mas Andri kalau ngelene blonjo nang wong wedok ya kudune legowo. Biasa wong lanang-lanang ki lek blanjane sing wedok karo celatu. Picis mung sak mene arep tuku rokok biarang nyusdek peken kabeh, tidak boleh ngoten. Piro wae lek dikake ojo jenengan kudu ikhlas nyodek belanjane. Jaluk neh ge tumbas rokok Dik, jaluk gak apa-apa. Ning aja sampe ngrundel. Lek iling sampean lek wis nampa blonjo, lek wis nampa rezeki dari Allah bae, masih aja lali sedekah utawa jariah. Nggih, minangka sedekah niku tolak ibala. Jariah itu juga akan mendapatkan rezeki atau mendatangkan rezeki dari Allah. Titip sama ibu menggambarkan Dok Wiwin kudu pinter nabung. Nggih, kudu iso nyelengi. Tak dongake. Mugi-mugi jenengan anggene jejodohan dina iki dadi jodoh rezekine kang kathah tur barokah Allahumma. Mugi-mugi rezekine Mas Andre, Mbak Wiwin sageto gawe tumbas omah, sepedah lan mobil mewah Allahumma. Mugi-mugi rezekine kena kanggo tumbas tegalan lan sawah, mugi benjang saged ziarah munggah kaji dateng Mekah lan Madinah. Amin ya robbal alamin. Mugi terijabah doa kami semua Mas Mbak, Allahumma amin. Dahar kelima gepesto gembul bujono. Ayo diajeng tak paring dahar dhisik sampeyan Dimas. Ndoke to Mas, aku seneng ngendok lho ndok ombo ati pangan eman-eman. Bismillahirrahmanirrahim. Pirasane diajeng? Ora enek lawe, ra enak, aku njaluk ndoke cuwilno to Mas. Mas aku seneng ngendok yo. Mas Andre, cuwilno ndoke. Wong wedok ki senengane ndok. Gak awan, gak bengi yo nekel ndok bareng ra apa-apa. Edok biasa, gak kaget. Bismillah. Eman-eman lo Pak Dalang ndoke. Ngontekno ya Pak Dalang, iya. Monggo Kang Mas ngaturan dahar rugi. Bismillahirrahmanirrahim. Aku ya doyan pisan ya Dik ya. Mosok to ndok wis mangan ndok bareng to Mas wis ndok dhewe. Janggute cekel mbake. Bismillahirrahmanirrahim. Arti makan bersama yang menggambarkan wong jejodohan. Mbak Wiwin karo Mas Andri, lek wis sampean sudah nikah jadi keluarga, perlambange kok mangan bareng. Mbak Wiwin mulai hari ini tidak boleh mangan dhewe utawa rasa wareg dhewe. Iling karo Mas Andri. Yang kemarin-kemarin jenengan tuku bakso, tuku pentol, tuku cilok mbok pangan dhewe terserah. Tapi mulai hari ini iling Mas Andre kepengin pentol ora, kepengin bakso, kepengin cilok ora. Iling wong lanang tegese jenengan juga harus, wong lanang juga harus diberikan makan kon sarapan juga. Intinya ngoten. Di saat sampean rasa kesel Mas Andre harus sanggup mijeti. Purun Mas Andre? Dre, di saat bojone kesel purun mijeti. Di saat Mas Andre kesel, Dok Iwin gelem mijeti. Ning biasane nduk, aja kuwatir, aja kuwatir, aja kaget. Di saat wong lanang kon mijeti wong wedok, biasane njaluk opah. Ya, titenono. Lek Mas Andri sesuk, Dik,
Mas Wijetono aku to Mas lho. Engko diopayo dek ya. Engko paono nduk, aja kaget, nggih. Wong jejodohan itu abot dipikul bareng, enteng disangga bareng. Ayat Al-Qur'an mengatakan bismillahirrahmanirrahim, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Yang artinya, dek, aku ibarat sandangan bagimu. Sampean juga ibarat sandangan bagiku. Ayo saling melindungi, saling mencukupi. Saged napa mboten? Nduk, tenan. Saat klambine masih menceng mulut dandani to, wih gak pas radine. Benana sih nduk. Bojone dibenake klambine, ditoto, kembangi pas ora. Sing buri pas mboten? Lek wis pas ya wis. Ya, yo ngono dipaske nang burine gulune. Sampun, nggih. Le, Ndre, wis digumati wong lan wong wedok. Saiki sampean gemati karo garwa mboten? Wih, dibenake. Kembangi dik-dik Wiwin gak pas. Ya, madem-madem dok, sesok gak kira ngono-ngono kuwi wis toh jajal gak percaya. Mumpung enek tukang shooting, di shooting bareng. Wih, klambine Mas Andre pas nopo mboten? Lho, klambine Mbak Wiwin maksude, wong klambine dhewe. Piye? Mas marek mangan wae nek janggute enek ireng-ireng lho, Mas. Wih, janggute dhewe Wiwin enek ireng-ireng lho kok kene ketok. Ndre, ilang ngono Ndre? Lho, kok janggute dhewe meneh? Wes aja suwi-suwi. Jan iki ketoke gurung biasa Mas Andre. Gak biasa dadi manten, Pak. Heh? Heh, gak biasa. Mundung wani-wani ini manten sampean yo. Heh? Tenan yo, di saat klambine Mas Andre suwek, Nduk, kok biasae mesti kabeh wong krungu. Lek klambine wong lanang suwek, klambine bolong utawi jari apa sarunge suwek, purun dondomi ora? Dondoman, Nduk, ngesakne, mosok jare suwek. Andre, tak tanya. Wong Kendal. Gitu kan tiang Kendal toh. Iki wong Laosan. Di saat bajunya Dewi Wiwin nanti sobek, nggih, dastere bolong, pangapunten, kotange pedot, gelem nembel dastere naleni kotang korat kenare karet kotange gelem ora? Yap. Wong Kendal gak tanggung jawab. Lambine sing wedok bolong kon nembel, kotang pedot kon naleni karet. Gelem anyar yo ngono. Wong lanang iki harus bertanggung jawab. Ojo sampe kotangmu pedot tak naleni karet, Dik. Ojo sampai dasarmu bolong ditembel-tembel tak tukok ne anyar. Ning aku kuatir Mas Andre, kuatir dulur-dulur sampean. Oh, jare dalange mau lek klambine bolong, kotange pedot ditukok ne anyar. Ku teko omah kotange wong dipedoti sing elek. Mas tukono sing anyar jare Agus wong kono-kone anyar. Ojo sampai mung conto tulodo Mas Andre kudu bisa menyempurnakan istrinya. Lek bojo sampean ketok wayu, ketok sempurna, sapa kuwi? Wiwin. Bojone sapa? Andre. Andre arek ndi? Arek Kendal. Alhamdulillah. Wiwin di bojo Mas Andre tambah ayu sing apik Mas Andre. Tapi sebaliknya lek Dewi Wiwin ketok mobrot-mobrot, modol-modol umpamane, sapa kuwi Wiwin? Ya Allah, di bojo sapa? Andre arek Kendal. Hi, apa sih gak tanggung jawab sing lanang? Sing wedok lo dedel duel, gak ditukokne kelambi anyar. Tegese napa? Sampean sing ketok elek. Mengkene sempurnakan istri jenengan. Tak dongake Mas Andre juga Mbak Wiwin, semoga rumah tangga jenengan jadi keluarga yang ayem tentrem. Allahumma amin. Coba berdiri bareng. Rodok maju, berdiri yang tegak. Coba, nah, Mas Foto, duran sing di, duran sing cowok. Mas Andre, ngapunten Dik Wiwin, jodoh paling ideal, yang laki lebih tinggi, cewek lebih cendek. Numpak pedah motor KLX niku pantes, bojo ning gonceng sing wedok. Napi ngapunten jan teranter naik rung wong-wong. Lek sing lanang cendek, sing wedok dhuwur, numpak peda montol GL Pro, padha wae anake gonceng boe. Ning aja krungu wong-wong lho ya. Engko dikira aku ngawur Agus mboten. Umpamane paribasaning bukan berarti terus dioperne operne sing dhuwur mboten. Jenengan lebih ideal. Jenengan paling top, jenengan paling bagus minangka sing lanang dhuwur, sing wedok cendek. Sekali lagi, semoga barokah Allahumma amin. Monggo bapak pisan. Jenengan tangannya sungkem dulu. Upacara tilik besan nggih bapak besan. Bapak Pratikno minangka mapak ibu. Bapak saking Kendal sowe yang ibu. Sugeng rawuh bapak besan, ibu besan. Sugeng rawuh
Bapak Ibu Besan, kang minangka papak dening Bapak Pratikno lan Ibu Sudarmi. Bapak Bestianto lan Ibu Supriyatun, kang minangka kapapak dening Bapak Pratikno lan Ibu Sudarmi. Ingkang badhe tijak minggah wonten ing sasana rinengga ya sasana pinajang. Monggo Ibu Besan katurah minggah. Ibu Supiyatun binara, Ibu Sudarmi mandap. Bapak Pratikno lan Bapak Mestianto ugi katuran minggah sasono. Bapak Mestianto binara, Bapak Sutik mandap. Monggo Pak Tek, Ibu Bapak dikeluk gandengan Bu E. Digandoli Pak E. Sing rodok rapet. Pak rodok guyu to Pak lek gandengan karo Ibu ki aja mesengut wae. Guyu to Pak Tek? Guyu ngono lho. Pak E pamero nang arek loro. Nduk, Andre karo Wiwin ki. Ibu Bapak ki niat mameri sampean gandeng ulon ngetan. Tegese nopo? Gegambarane. Wane contoh tulodo karo Wiwin lan Andrindo, ayu bagus, ayu rukuno kaya dening bapak ibu mau gandeng kunco rukun saklawase saget nggih, Allahumma amin. Temu manten itu menggambarkan mas, mbak cie towong rumah tangga itu nggih, orang lunyur ngelotok wae neng ono artine. Bapak Supratikno lan Ibu katuran pinara lenggah wonten ing kursi ingkang sampun sumedya. Sang binanganten putri ingkang badhe nglukar sendal utawa nglukar ulong lorot pusaka. Ugi nglukar sendalipun minangka badhe ngayeng sungkem dhateng bapa kelawan ibu. Kanjeng ibu, monggo kados wingi. Kula ingkang sowan ibu ing ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk dhateng jenengan ibu. Matur sembah nuwun ibu sampun ngerjakne kula. Kula wingi kula sampun nyuwun pangapura dhateng jenengan. Dinten iki kula namung ngaturaken agunge pangapunten dene lan matur suwun dene ibu sampun ngerjakne kula. Lan pendungane kagem kula ya Bu Enduk. Wong ayu puji pangestu ning ibu kanggo sampeyan nak. Wis tanggung jape wong tuwek ngerjakne utawi ngramekne acara iki. Duke, ibu mung bisa paring donga ya nak. Muga sampean wong loro jejedhoan dadi langgeng ayem tentrem seneng sak lawase ya nggir. Amin Bu sembah nuwun Bapak. Pangestu panjenengan dateng kula nggih Pak Le, puji pangestune Bapak kanggo sampean nak. Andre, sendika Bapak. Aku titip anak wedok. Nadyan to paribasane anakku mung belung sak ceklek paribasan daging mung sak cuwil tik getih sak tetes paribasane nak. Aku titip karo sampean aja mbok sia-sia ya nger. Bapak mung bisa paring donga sakinah mawaddah warahmah kebak barokah wong bagus. Amin Bapak sembah nulis kono ganti marang ibu sampun gantosan. Titip anak wedok yondre sendika bapak sing apik gane oma-oma sendika bapak bu ya yonduk sing apik anggone oma-oma sampun paripurna. Panjenengan bapak ingkang ngukir jiwa raga bapak duk kula ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk matur sembah nuwun dateng bapak. Tanpa bapak mboten-enten bapak mboten kados ngeten iki bapak pramila. Kula ngaturaken matur sembah nuwun lan agunge pangapunten ugi pendonga pangestunipun nggih Pak Enduk. Tak dongake kok nggir. Muga sampean dina iki anggening jejedhuan langgeng ayem tentrem. Bapak mung nguling. Dadi wanita kang wani ditata tegese pinter nata raga, awakmu ditata sing apik nak. Pinter nata blanja, pinter noto wismo lan besok pinter anggene among putra nak.
ayem tentrem sakinah mawadah warohmah ya nduk. Amin Bapak sembahanun Bu E. Pendungo pangestu yo yo nak. Puji pangestu ning ibu kanggo sampean nduk tolen jebake Bu E. Jaya Wijayanti Rahayu. Jejodohanmu muga dadi jodoh kang langgeng ayem tentrem seneng sak lawase. Donya tumuju ning swarga. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad sampun paripurna. Matur suwun Bu E, ya ya nak sing apik gene omah titip anak wedok tenan sedika ibu bapak ya ya nduk. Sepurane ana salah lubute bapak sampun cekap matur sembah nuwun kok Pak. Sampun purna. Leng-lenging griya mango mango. Manggung-gung kanduan rimbang lirleno tanpa kanin. Sang pinanganten sarimbit tumuju dateng bobo kelawan ibu saking Mas Andre. Kanjeng ibu, bapak, kula ingkang sowan anak mantun jenengan Pak ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk nduk ayu. Wis ora sah anak mantu. Wis anak mantu-mantulah, sing penting tak anggap anake bapak lan ibu dhewe. Aku njaluk anggepen wong tuamu dhewe ya nak, aja dipedakke. Sendika bapak sakinah mawaddah warahmah ayem tentrem uripmu ya ngger. Amin bapak sembah nun Bu E. Kula ki ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk le. Puji pangestu ning ibu kanggo sampeyan ya bagus Andre Bu E. Panjenengan jimat kula, panjenengan swargi kula Bu. Heeh nak, kula nun redo ikhlas panjenengan nduk le. Ibu redo kok nak, ibu ikhlas. Ibu mung bisa paring donga ya Andre, muga jejodhoanmu dadi yo ayem tentrem. Jadi jodho kang langgeng seneng sak lawase, akeh rahmat saka Gusti ya nak. Aja lali tetep nglakoni ibadah. Amin Bu, matur sembah nun pendungane. Wis kono ganti marang bapakmu sampun paripurna. Namung panjenengan ibu ingkang patut sinembah. Sampun paripurna gantosan. Ibu, kula mantun jenengan Bu. Wis nduk rasah mantun ngger. Anak ibu pisan, matur sembah nuwun anggap wong tuamu dhewe. Injih Bu nduk. Dadi wanita sing apik ya nak, bekti marang bojo, bekti marang wong tuwa, tetep iso nglakoni ibadah ya ngger. Amin Bu ayem tentrem langgeng sak lawase ya ngger. Amin Bu sembah nuwun Bapak. Kula ki ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk le Andre sendika bapak. Wulinge bapak nak. Sampean wis wani bojo. Nadyan tosih muda, nadyan tosih nom, sampean kudu tanggung jawab. Tanggung jawabe kudu luweh pateng nyambut gawe. Kudu luweh pateng anggene ngibadah. Sedekah jariah aja lali apik karo dulur. Rukun karo dulur marang kanca liya lan sak panunggalane, khususe sampean kudu gelem andap asor ora sombong nak tegese. Sampean ben slamet donya lan akhirate ya nak, bapak mung paring donga, bapa lan ibu dina iki paring donga lan pangestu. Padha karo wong tuamu mau jaya wijayanti rahayu, slamet donya lan akhirat. Jodho sakinah mawaddah warahmah kebak barokah. Kang langgeng ayem tentrem seneng sak lawasin donya tumuju ning swarga. Amin amin ya rabbal alamin. Allahumma sholli ala Muhammad sampun paripurna. Sing apik ya Andre, sendika bapak Bu E, ya ya nduk sing apik kene omah-omah. Tan samar pamoring sukmo sinukmo ya winah ya ing asepi. Sang pinanganten wangsul malih ngagem sendal lutai canelo ingkang dipun nukar, monggo katurang pinarak kembali.
Alhamdulillahirrabbilalamin. Mas Andre, Mbak Wiwin, pripun? Wis apal durung? Wis ngerti ora wong rumah tangga itu harus bagaimana? Iling? Wis kapok durung? Kapok ora? Nek durung kapok dibaleni mumpung urung maghrib. Baleni ora? Hah? Gobios? Loro boyo pengen meneh ora? Lek gak pengen ayo sepisan wae seumur hidup maksudnya ngoten nggih. Aja dibalen-baleni nggih ben jodoh langgeng. Dik Wiwin, tadi jenengan sungkem karo Mas Andre iling. Mas Andre ini derajatnya saiki padha karo wong tuwa sampean. Yang mana Mas Andre suami jenengan sudah sah yang harus ditaati, dibekteni, selagi itu apik jalankan. Tidak boleh melawan kepada suami karo jenengan sungkem karo wong lanang. Nggih, bekti karo wong lanang. Lek jari Mas Andri, Dik, nang omah wae aja lunga-lunga. Jenengan jangan kemana mana. Jangan pergi, jangan pergi, jangan keluar rumah tanpa izin saya. Sampean harus manut. Walaupun nanti bapak lan ibu nyeluk nelpon sampean. Wiwin, gak balik, Nduk. Bapak kangen. Lek sampean jawab, "Pak, ora oleh balik Mas Andri lek gak Mas Andri teko." Lek ana Mas Andri bareng rono angsa lek dhewean ora oleh. Lek bapak mokso, bapak ngeyel, bali o, kue anakku aku sing gede nih, laupun nuruti Andre, bapak lan ibu justru berdosa karena punya anak tidak manut kepada suaminya. Tapi sebaliknya, lek sampean manut, terus bapak ya wis nduk, manut to bojomu, gelemo apa jari bojomu, aja balik tanpa bojomu, justru bapak ibu jenengan, barokayokeh, dosanya juga diampuni Allah, insyaallah. Dan karena apa? Mempunyai anak yang manut, bekti kepada suaminya, punya anak yang soleha. Ya Pak Tik, lan ibu, mulai hari ini, lek ngongkon Wiwin, iling, enek Andre pak, aja sak penake, enek bojone, nggih, kudu melangkahi Mas Andre dulu paribasan. Mas Andre, wong lanang aja tubek disungkemi wong wedok jenengan semena-mena kepada istrinya. Jenengan tadi sampean angkat iling, sampean junjung. Wong lanang kudu iso junjung derajate wong wedok, tidak boleh metenteng kelek. Kowe apa jare aku bojomu, mboten pareng ngoten. Jenengan angkat derajatnya, jangan diinjak-injak. Jenengan muliakan dia. Karena apa? Wanita derajatnya itu harus dimuliakan. Nggih, aja dikon nang sawah ae. Nggih. Kaya sapa kaya bojone dalange nang sawah tok. Oleh rada penggawean sing pen. Nggih, jenengan harus memuliakan istri jenengan. Nggih, harus mencukupi. Kowe wani kowe kudu nang omah, jenengan wani ngongkon ngoten, jenengan juga bertanggung jawab. Dik, nang omah wae, sampe nang di Mas tak dolan. Win takonono, Wiwin. Nduk, lek Mas Andri ngongkon, "Dik, nang omah wae, ojo nang dindi. Sampe nang di tak dolan." Blonjone ndi Mas? Nyoh, 2 juta PN kabeh, entekno sedina. Enak, Nduk, tuku mie ayam nang kulon niku ya. Bareng-bareng aku jaan. Paham Mas Andri maksudnya apa? Wong lanang lek wis ngongkon wong wedok jangan kemana-mana. Blonjone cukupono. Aja sampe wong wedok utang rono-rono gara-gara wong lanang gak tanggung jawab sing elek sampean dhewe. Nduk, tadi sampean ngiteri Mas Andre ilet, iling. Menggambarkan Dok Wiwin, mulai hari ini tidak boleh membuka aibnya suami. Jangan membuka aib suami sekecil apapun. Apa maneh nyatatu senang IG, besok Mas Andre lek turun ngorok, ngiler, gara-gara kekeselen gue bengi. Kok kesel ora kira-kira? Kesel toh, jelas turunin gue ngorok, ngiler pisan. Ojo sampe mbok foto, mbok unggah. Guys, Mas Andre ganteng-ganteng ngiler guys, ojo. Besok Mas Andre juga gitu. Di saat makan sarapane Dek Wiwin sing masake ora kira enak wis manten anyar masake mosok enak Mas kasinen kadang krana apa jaluk kawin jare padahal wis dikawin ning kasinen ae aja sampe jenengan ngumbar apa maneh ngomong karo ibu Bu Wiwin ketoke ayu Bu boleh olah mie kasinen olah gawe kopi yo gak enak aja sampe tutupi kekurangan istri saged saling menutupi keluarga tekap nggih paham toh nggih aja dawa-dawa bayarane gak kira ditambahi nggih enten punjene Pak Mbak Linda, oke, Mbak Linda, jenengan yang Mbak Punjen.